Langen Ngesti Budaya. Selamat menyaksikan. Senadyan ala rupa kula nanging tasih golongane santri sayedi wonten mriki nglampahi kesenian sampun cekap kang dados atur kawula menawi lepat
Wana bunging pangapura pamirsa sinampi pirsa kawula kang rupane boten nata. Sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya sakeca lan kalira pamirsa Yen wonten lepat kawula nyuwun bumi pangaksa. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Samsun anta badrun anta nurun fakun nurin anta samsun anta badrun anta nurun fakun nurin anta Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu ala Muhammad Sallallahu pemuda topeng ireng sing rupane ala aja diolok-olok awit tunggal bangsa Mila kula niki saged
tedugi mriki kersa ditimbali kaliyan ingkang menggugati perlu ara-ara anggone syukuran supaya ne bisa antuk kinurmatan kados sasampun cekap lagu-lagu kula kok menawi lepat nyuwun dungenge pangapura yassir lana umurana ilahana ya ilahana min dinina wa dunyana ilahana ya ilahana yassir lana umurana ilahana ya ilahana min dinina wa dunyana ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya alimu iftah qulubana ala tilawatil Qur'an وافتح قلوبنا تعالوا بالعلوم يا ربنا يا ربنا يا فتاه يا عليم يا ربنا يا ربنا يا فتاه يا عليم إلهنا يا إلهنا يا سرعنا أمورنا إلهنا يا إلهنا من ديننا ودنيانا يا فتاه يا فتاه يا فتاه يا عليم افتح قلوبنا على تلاوة القرآن
Rabbana ya Fattahu ya Alimu ya Rabbana ya Rabbana ya Fattahu ya Alimu. Para kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo para sedulur Islam sedaya bebarengan hormatono maring laire Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu. Ayo para kaum muslimin muslimat serta ansor lan fatayat padha kiyata anggone manghormat maring yose Nabi Muhammad. Wong urip gelem manghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa nanan geni neraka kang mulan. Kelangan ison iki wis kelangan gembyang hangsun eman-eman lara rasane atimu lara kudyangan digawa wong liya lila sun coba ngelilyaken masya abot hangsun rasa Panggah sing lorane ati bakal dilarani kanggo karo wong sing dicintai. Maso hangsun karepno bisa abdi
ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya langsung jarepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelen manik ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya kelangan isun iki wis kelangan gembyang hangsun eman-eman lara rasane atimu lara kuyayangan digawa wong liya lila sanyata kalila kena masino abot angsun rasa kelangan isun iki wis kelangan kudiangan digawa wong liya ane atimu lara kudiangan digawa wong liya abot hangsun rasa lila sanyata kalila kena masio abot angsun rasa wajib lair lanang wadon lurus dilego wajib lair lanang wadon lurus dilego aja leret yen durung ilang bodomu aja leret yen durung ilang bodomu Elmu iku ayu kaya widodari Elmu iku ayu kaya widodari Kulit moyo tok suweri Kulit moyo tok suweri Talis. Sini dulu.
Sambil kita menanti rekan-rekan dari Topeng Ireng Satirkan Diri, Cak Lis, kembali kita hibur warga Greggolan. Iya, ya. Awas. Salto lek, salto lek. Ora iso salto le. Yo lah toh. Aja kok wis jam 12.000 ngono iki. Lah, Dik. Ya iki glondonge Ponorogo.